udan-udan koyoke kok suweger Cah, jajan iki. Jangan apa iku? Iya Cah, iki lho jangan semur tahu tempe. Sadurunge masak aja lali meceli kayu sik ya. Iki mangsa usum udan, kayune akeh sing mlempem, ora gelem mekan. Dadi disugokno ning pawon ben mekan dipeceli dhisik ya. Kowe iso ta ora Cah meceli kayu kaya aku ngene? Wes pokoke iki serba bisa ya. Ayo Cah persiapan masak iki bahan-bahane. Ana lombok rajangan, tahu, tempe, karo bumbu semur, bawang brambang, jahe karo merica lan kecap andalanku iki. Iki tutoriale pertama, oseng-oseng lombok bawang brambang iki mang ya, oseng sampai wangi. Bariku jeguri santan bening, tahu mlebu, tempe mlebu, diudek-udek dhisik. Terus bumbune masuk. Iki ciri khasku ya Cah. Setiap wong carane beda-beda nek aku masak. Semur utawa lodeh iku bumbune ora tak gongso sik Cah. Iki ciri khasku memang kayak ngene. Engko nek ana sing komen, "Mbak, yo enak digongso sik iku sak senengmu Cah. Nek aku senenganku yo koyo ngene iki. Bar kabeh iki santan kenthele ya masuk, saiki kayak uyah, gula, micin, kayak roiko barang ya Cah. Rada kelalen iki mang, polone anane polo bubuk ya tak lebokno ae polo bubuke. Jangan ku wis umum bleguduk langsung tak entas ae Cah. Tak udek-udek dhisik, tak dokok mangkok, ge persiapan iki engko ya Cah. Persiapan mangan. Lali Cah nek iki poso, engko ya mangane ngenteni buka.